Galak ke pinggir moyok. Omae Rinda gempai. Apa semua saya lupa? Tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis Set. Dan masih bersama Trio Gembur Wek Wek Wek. Halo pemirsa, selamat siang yang dimanapun pemirsa di berada. Iki wayahe pengen bokno kasur soalnya wis mendung meneh. Tur lho, wis mendungnya pemirsa. Soalnya di sini lagi musim penghujan. Iki wayahe pengen bokno kasure bapak sing soalnya wingi pas hujan angin keben apa ketrocoan iki. Iki apa aman. Kasure ditumpahi pitik lho. Wah, alas. Iki ngono pemirsa soalnya wis mendungne dadi kasure tak lebokno. Ya nek tak anu sik. Mas lawangku bukaan, Mas. Ben saya oke nek kok ya pemirsa. Karo pemirsa lah di joke kamare bapakku keadaannya. Yuk pemirsa masuk. Lesiko ngarjo kalian ini gini loh. Tiane bujuku lagi ngedit no. Bayar pemirsa ngedit. Mbak komen loh. Keren dia. Pemirsa kamare komen. Kone ora gelem turu ning isa pemirsa soalane aku dipan. Terus dikarpeti. Kone senengane ngene iki pernah dikeki opo iku jenenge? Spray. Aduh aduh. Wong e ra gelem pemirsa. Yo songi diklek sik kok. Halo. Ki ganti warna sebelum songi. Kamar iki penuh dengan kenangan kamar iku. Kenapa Mbak kenangane piye? Dulu ibu di sini sama bapak. Nangis. Terus karo apa iku mbiyen iki yo kamare. Kamare Mbak Erna dulu pas waktu Mbak Erna makan anyar sama Bapak Misem. Mbiyen dek kene terus dadi kamare Linda. Terus kamare Bapak lagi. Aku gak pernah turun dek kamar kene. Dulu nam-namanku iki kamarku dulu. Bapak senengane turune nang dipan. Blonsong aja sih. Kita blonsong bantal bayar napa? Jere yang jaluk ayo serambunan, jere alat nih serambunan ini. Konge ini nek turun jaluk ayo serambunan alat soalnya. Jadi iki tigo nih bujuku yo, anu tikongkon bapak kon nganggu nih kene mbak yo, tapi Mbak Pinky kon dipan sebetulnya dek ini, tapi dari pihak bujuku cek nyaman dek kono di bawah. Tapi sampe nek lairno ya kudune nang dipane. Iya, sampean pemirsa, nek wis meteng tuwek. Yo gak meteng tuwek, masa gak iso ngadeg. Lha piye? Pemirsa, kondisi kamare bapak. Bapak sekarang tidur sendiri ya. Tidur sendiri. Bapak tidur sendiri, tidak ada yang menemani. Lah sapa kon gue tengkengan kok. Anggo ibu baru lagi ya. Iya, we. Bapak yo gung gelem iki. Mbah kok kon golek atone gung gelem. Kok ini sudah selesai wis engko karo ditutup. Wingi ketrocoan pemirsa kene-kene. Iya, kok ketrocoan kon dileh kuwi dik. Pas aku ora telat. Angin, Mbak. Udah nangin, Mbak wingi. Kok ora maksudnya kuwi dek plastiknya dek gak ter oh ala kuwi lho le pojokan lah banyu ini cek yang ngono ini terus biar jipo wih iya nang jipo banyu ini wih nah, aku bal dipersih oh. Menek mbak Erna soalnya menek mbak aja dek mbak gendong kayak ngono kok
Mbak cangkringnya ya. Pipin kene saya tak ombe Mbak kok. Gulung-gulungan. Ayo pemirsa iki. Oke, bekas kamar luar. Piring iki ada dadi kene sik dicangkul wing loro. Apa iki? Piringe rebono basi ya. Rebono basi. Ora tasi Mbak pipin lho. Malah kuat basi tro. Loro. Lek yo apa kuwi sarangane ya, kok no. Kita dilanjut langsung ngusungin di Omay Linda ya pemirsa. Gak sedeng mbak. Ini yang sisi tak gani gak apa? Kayak dihitung-hitung kenapa? Melambangkan jin. Ini masih ngomong-ngomong ya. Tapi tak sugine kok. Topine wi. Topine tinggal. Mas, foto. Foto di. Anu, awor ati. Yo, opine foto, foto ket mangku pengi, ora dirungono, apa disuwali. Kok gedhe aku ngrasakno dulurku sitok kuwi. Wes topine ae. Sing ndi lah, sing ndi? Wis pening kayak kenapa malah aku nangis semua kalau so. Nangis tuh nangis. Kok iso? Wilo, wis sudah mbak. Udah di foto wis sudah kok. Ya, wis foto wis sudah. Wis sudah iki digawa sing siji iki diseke kene. Ayo, iya buku. Lah, mbok kon ndi? Fotone gurine. Oke, gue sing kuwi tak sunggine. Nangis. Gak. Nangis loh. Ayo. Selautan. Selautan. Susu nyegol. Ayo, dia gua sunggine. Tangan nanti sapa iki? Punya aku. Iki abot iki Mas. Tak sunggi. Lha tak sunggi. Sasi sento iki. Tangane sasi sento lho iki. Tak sunggi, Mbak. Sekarang video. Ayo iki engko tak sunggine pemirsa. Apa mbak aku tak sugine ne jebul. Ojo kalungno sirang. Gak. Diles iki trauma aku. Les piye? Wae karo mbak. Kae gua pas mbak. Oh. Karo foto ae sing siji tutup basine. Ya. Ngono. Ya lho kuwi. Wes sak wae. Nang sak e. Wes iko iku. Opine iki piye sedene? Tinggal. Di ngono. Lah, ndak tak kepengi. Di Mas katuk lano HP-ne sik tak junjungno. Heeh. Sik. Mas pedot. Mati kan dari sini gak mau loro. Orang kok tak sunggini. Ambrol, lupa peda, tumpano peda. Dek lampu nempateni lho. Apa-apa. Ampun, ayo. Sik. Lek tolong, Mbak. Ya, para. Lah, ngene lho. Wes ndang mlaku sik. Kono. Permet saiki aku sing njowo dadi aku sing mujur sik. Nek. Ayo. Atit kok nggowo kuwi lho. Ya. Entani nda. Mana diwangi tam? Wi, heh, kau nak lagi baju kue? Kok? Kak, nah, cekli Rizky satu. Rizky apa beda kok? Rizky beda tinggal lingkaran se. Atit beda tinggal lingkaran se. Heh, iku wi satu. Kaya lu, malah atit beda di kameramen. Aku
mau kak kotor kan dia kak. Kotor. Eh nanti lah ayo lagi. Perang. Ini boyongan yang ke beberapa kali di topi para bocil-bocil. Ayo. Tapi kita gimana potong ini? Ini potong tak gimana mas? Asal. Bisa di ayo sandang jalan Allah kambingku nyangkut amit amit ya eh mbak kambingku nyangkut ya iki wis diusungi kabeh pemirsa. Wis ge enak sengkeri. Sengkeri karek anuku tok, bayang-bayanganku. Ben. Sangkut paling. Iki iki. Wong kabeh semen eh nggih. Iki kabeh wis diusungi pemirsa. Kabeh yo ndek yo iki. Helme yo sa? Wis helme masuk. Astagfirullah. Aku kan tahu Mbak. Mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Makasih ya, Dit. Lihat sama tuh kono jalannya elek. Makasih kakak. Iya. Akhirnya pemirsa sampai juga. Kita minum es. Ada es kok. Tahan tukangnya apa udah dan ya? Bu. Baiklah, kita langsung dipuasa foto kita mesti. Ya. Baiklah, jadi sudah dia ngomong. Mbak ikut ya? Tukang apa mbak? Tukang apa? Iya tekan dek kono apik wi. Foto jaman biyen dek nome iku. Iku dek nome Akit melolong. Iya lah umur ya. Umur. Nek gak salah 3 wulan 4 wulanan. Linda pas awake sing cilik. Iya, sami di bareng cek cilik. Sami di. Iya, sami di. Saya aku tak moto kuwi lho, Mas. Dalam. Sing kok gak iso Leku bersih-bersih di dapur kene. Hah? Gak wis ben nang ngene engko tak totone dhewe. Leku mesti kom kene sini ya. Tak keduk. Mana? Tak keduk. Lek klambi kene mak anu iki. Klambi kuwi teh mangkul lap iki klambi nate kuwi. Eh. Kursine nang ndi, Ndah? Ya yuk udah makan apa? Ripek. Ripek, istirahat ya gini. Orang macam kayak di rumah, ngono masuk. Bukan kenapa deh? Juga ngosel. Mas Padino satu yuk berarti ini.
Ya pemirsa, anggir soalnya anggir gak dikei. Iki nak. Nak kodenan. Iki nak dikei jalan tol. Gak kena dilewati motor mergo mbet. Lah koyo ngono ki pemirsa mbet lho. Wis karek nanduri pari. Wis karek nanduri pari. Tapi engko nak dikei weding iki kan gesek jadi iso motor iso mlebu. Kayak detin malah ora kena dilewati. Heeh. Iki dhewe pemirsa, iki mau wingi banjir lho. Oh. Pinggir rumah. Ini banjir. Oh, kayak selai BR kayak matungul kayak. Ngerti kok kayak jurang. Jadi jurang. Ini aku kebanjiran gini loh. Terus kayak sungai gini kan solo. Mbut soal lagi nih. Hei orai kentang tuh lo saya nak dua kentang gendul. Beda kendi, kau mau tiga banyu ini ti? Ini beda tiga jalan banyu. Ini nak tuli apa ibu? Kene lah. Kaya apa? Pinggir. Cek pemirsa, gempa. Dengi Dewi Anak mah galak ke banjir koyok pengawan Solo. Oh my Linda gempa ini, kena gempa. Ya anu engko dicelebokno informasi dan sekilas info bantuan. Lumayan gempa 0,6 MZ derajat. Mas, pecah saleh. Roti gue terus. Hanan. Ade, tutup yuk. Yes, pemirsa, kita baru song-song. Kita lanjut, kita akan dilanjut. Makan cemilan. Terima kasih buat Mbak Amet yang nyamuk. Ya Allah, sampai geten koyo ngene ora kroso. Terima kasih buat sahabat manis di mana-mana berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dan mohon bantuan untuk 25.000 subscriber. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan dari pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari tim Aris Manis saya mengucapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mati dia apa, Mbak?